Mantep loh iki, Reng. Golek duit rekosamu kaya ngono. Golek duit rekosamu kaya ngono. Aman yo. Nibane gubuke Sumaryoto iku. Jawa. Meter wae nek ora masuk ki. Oh.
bos. Nek aku brojol ngisore wani ta. Asli. Parani Mbah Gareng kok. Kon. Hah? Ya kon ngene iki. Ora ora kon nang kok. Sudah. Ndai kayune Mbah Kino. Pateni. Ih. Ayo semuane gotong pan. Wi, bablas glinding lho Le, obahne rene.